Waalaikumsalam. Tumben wis lama wis krasa. Krasa ngopo? Dipanggil Yang Maha Kuasa. Kocote. Alat nyandi wae iki. Melaku ngeret. Lah nek sing ngopo-ngopo cangkem ora. Wah, jam. Wes sik, sik. Tangae. Tak jebone. Lho, arep bongo ngopo kuwi? Sire njaluk bongo-bongo kuwi ngobong cangkemmu iki. Pas lha ngopo ra tuku gasisan? Kok ngopo? Bledakne cangkemmu gen bledok bareng-bareng. Bareng-bareng ngono ngejak ya, sedemak kan ngarep tarai. Ya yo, ku yo buat senak nang omah. Ya, bareng digan ngono. Yo. Eh, bareng bongo bong cangkemmu ra iki. Oh ya. Kakakku, wis kakakku. Wis ngopo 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 ngopo. Gedang. Woi, padha apa woi? Woi, hal. Kantem pas. Ayo. Lah kok iki arep blas ngendi? Ki lho, kowe nuke suket tok. Anjeneh to. Terus sak mereka yang nak kue tu, pak kali segai kan? Iya, mana aku tahu diri. Wah, mau mancing kan? Mau mancing. Kerja macam ni teng. Iya, iya. Nenek, lepo ngaruh ni. Itu mancing ngaruh tak? Tapi, tapi yo. Ya yuk. Maling, maling, jangan teriak, maling. Oleh tempat kesembunyian.
Mantap.